Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adata wal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng sami rawuh nempal wonten majelis menika. Mugi anjen kita sesarengan nderekaken pengaosan saged kacatet dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anjen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma ووسع في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوالي يا حسان الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال. فلك الحمد والمنة والشرف على كل حال. Humul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 107 baris kaping 7 saking Injil. Rubbama afadaka fi lailil qabdi malam tastafidhu fi isyraqi naharil basti la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Rubbama afate, sering-sering afada aweh faedah sapa Gusti Allah ka ing sira. Fi lailil qabdi ing dalem kesusahan kang kaya wengi, paring faidah ma ing barang lam tastafid kang ora bisa nampa faedah saka sira hu ing ma, ora bisa mbok tampa fi israqi naharil basti ing dalem padane kebungahan kang kaya rina. Mergo pancen dawuh Allah Ta'ala la tadruna, ora weruh sira kabeh ayyuhum utawi endine kaum iku aqrabu luweh parek lakum kedue sira kabeh apane naf'an kemanfaatan. Iki niki nggih biasa. Kata sanget kedadosan ingkang dipun paringaken Allah dumateng kita, kedadosan sing diparingaken niku ternyata menggah kula panjenengan cupet rapet kaya digegem mboten iso obah sampai peteng dedek ora ana pilihan penyelesaian masalah. Tapi ternyata di dalam suasana begitu Allah memberi banyak hal yang seandainya tidak dicengkrem di dalam pepeteng masalah yang kayak begitu itu, sampean mboten iso nemokne niku. Jadi seringkali Allah itu memberi sesuatu yang sangat berharga itu di dalam kegelapan malam yang menyusahkan nuruhani kita. Tapi Allah juga tidak memberikan faedah apa-apa ketika menempatkan kita kepada kebungahan yang seperti siang hari. Seringkali barang sing lek awan ora ketemu, kuwi lek bengi malah ketemu, ngoten lho penak. Nggih ta? Jenengan lek awan niku sibuk ning pasar, malah ora iso omong-omongan karo bojone sing jeneng. Padahal awan itu padang to. Kudune lek padang kan seluruh keapiane bojo ketok. Kudune lek ngoten cara logika. Tapi ternyata mboten iki jenengan ngrasakno kesetiaan bojo sampean malah lek bengi to. Nggih. Ternyata Allah memberi rasa kesetiaan yang bisa sampean rasakan antara sampean kalih bojo sampean itu diberikan ketika gelapnya malam. Yang itu tidak bisa sampean lakukan ketika terang benderang siang hari banyak orang. Semanten ugi peningkatan kerohanian nggih semanten ugi. Kata sanget anugerahipun Allah sing rupa waridat-waridat. Hubungan kekasih sayang altaf, kelembutane Allah niku justru tumbuh ketika kula panjenengan wis jibek sumpek jeleput dijilat-jilatne cemet ancep-ancep ning peceren. Justru saat ngoten niku sampean malah ada rasa dekat kepada Allah. Yang itu nggak bisa sampean temukan ketika sampean masih dalam keadaan longgar, duit nyekel, bojo seneng, anak waras, kanca nyanjung. Ngoten lho maksudnya niku. Itu seringkali begitu Allah. Contohnya kakak, contohnya dongeng, cerita, hikayah Nabi Ibrahim niku nate dawuh, aku kuwi urung tau ngrasakno nikmat sing ngungkuli nikmate zaman aku ning jero genine Namrud. Aneh ta nggih? Lha pancen pas nang jero geni langsung dicekel Gusti Allah dhewe. Tapi lek ning njabone geni kan awak dhewe isih mikir-mikir carane menghindar ngene, kono ngapurane ngono. Malah sibuk. Tapi lek wis delek-delek gak iso apa-apa, Gusti Allah dhewe sing nulungi. Tapi lek teng njabone obet, teng bastu, teng kebungahan, teng kejembaran, Niku kula sampean gampang kemlalet. Ngaku kok. Pancen olehku usaha pancen tak atur sing mening, tak mulai teko kene dadi wis hasil. Yo muni alhamdulillah, alhamdulillah ngono. Tapi Gusti Allah blas ora katut ning ati jen. Mergo jembar. Tapi lek sembarang kalir mbeduk, jeduk, ora mentok, ngomong ning kanca ya ora direken, ngomong ning Gusti diseneni, ngomong maratuwa diujar-ujari, sambat ning anak, anake malah nyalahno. Wis kuwi wis gelak-gelek terus. Pendunga, pendungu ngoten. Tapi lek niku ndang gandol teng Allah, justru di saat gelapnya malam itulah kamu banyak melihat keindahan bintang gemintang yang tidak bisa kamu temukan di siang hari. Nggih ta? Nggih. Nggih ora etek lha kata ta nggih. Ora enek awan-awan pengen delok lintang. Ora iso. Jadi mungkin orang banyak yang menemukan keasikan dekat kepada Allah itu justru ketika wis dileput. Nek jeleput baru iso akrab karo Allah. Tapi lek sampean ora jeleput dhisik, biasane kuwi itah-itune ora barbar. Lan sampean tingali sedaya nabi niku latihane cul cilik sedaya niku latihan jeleput. Nabi Adam dadi khalifah jeleput dhisik digodho iblis. Dijegurne teng Gunung Himalaya, Ibu Hawa dijegurne teng pantai Jeddah. Pisah antarane Bapak Adam kali Ibu Hawa 200 tahun. Susah. Nabi Nuh arep oleh kenikmatan praune menang, enek banjir ora kerem, niku mulai nandur kayu jati sampai gawe kapal, sampai nyusun praune niku dinyek wong ae. Dan mosok dakwah 600 tahun oleh wong 12. Kowe jek penak dakwah liwat radio regoduk sing ngaji pirang-pirang. Ngono jek ngresula. Nggih ta nggih? Penak Nabi Nuh 600 tahun oleh 12. Jadi wajar to lek kala-kala kowe teko ndisiki terus sing rekaman teko keri iki ora usah ngresula. Wong kowe dhewe ya sering telat ngono ngenteni suwe kaya ora teko-teko lho ngoten lho sakjane niku. Nek gelem mikir ngoten jane ya ora usah gelo. Jadi sakjane pun penak. Napa-napa niku antarane penak dalam arti cocok karo nafsu, cocok karo karep. Ora penak mergo gak cocok karo karep, itu bukan berarti manfaatnya hilang. Ngoten lho maksudnya. Kula panjenengan kudu belajar penak lan ora penak mergo cocok karo gak cocok, itu sebenarnya tidak merubah jalur kasih sayang yang terus memancar dari Allah kepada kita. Ben tatak, ben tatak hubungannya kali rojak kali kau. Panjenengan paham niku, insyaallah nggih stabil. Murid niku stabil. Diantemi wong, alah ben sing ngantemi ya kono ya ngoten. Dilem wong alah ora ngelem aku, ngelem kae kono kok ngoten. Dadi mboten kok terus lek dilem mongkrok kopiahe cepot. Mergo ndase mundak gedhi krak ngoten. Utawa lek dipa itu terus mengkeret cilik, terus piye ngene iki. Sakjane aku ya wis oleh kumbilane ya tenanan. Dadi panitia pembangunan masjid wis tak ati-ati. Ijik diarani korupsi ya ngono. Lek mboten ngoten sampean mboten ngati-ati luwih nemen malah. Mungkin sampean difitnah ngoten niku ya sampean ben ora ngreken wong. Ben iku cara Gusti Allah nyolokne teng sampean iku lho ngono iku lho akibate. Lek kowe golek rekenane wong lho ora ngreken. Kowe lek butuh rekenan, rekenan kuwi aja rekenan wong-wong lho ngoten lho sakjane niku. Salahmu dhewe to bangun masjid kok pengen direken wong. Nyatane sing arep-arep ngrekene ora do ngreken. Wis iku ngreken aku, lah aku lho ngreken terus. Kowe elek lah tak reken kok kowe. Ngoten. Jadi maksudnya itu ada keasikan, keakraban kepada Allah. Ternyata logika kita menungso niki lek gawe rancangan reng-rengan niku seringkali mboten tepat. Sampai tidak bisa tahu sebenarnya mana toh kaum yang lebih manfaat kepada kita dengan kaum yang menentang kita, itu kadang-kadang tidak jelas juga. Bila dari segi lain ngantem aku koyok musuhan. Tapi dilihat dari segi dia juga membantu ketegaran saya, berarti dia juga membantu saya. Lah umpama nek gak ngantemi aku lak malah gak ngati-ati. Krana enek sing mitnah, aku diarani ngentekno duit masjid, lah aku malah belajar akuntansi. Loh, malah pinter akuntansi, keuangan, administrasi, malah uang masuk, uang keluar, aku malah cerdas saiki. Lha apa ora ngono lah wis blableb-blableb ae malah. Ya untung enek sing ngritik, ya malah aku ngati-ati, alhamdulillah. Ngoten mesti. Banyak kasus-kasus ngoten niku kuatah, mulai dari kasus kecil sampai besar. Ternyata dalam kasus yang nabrak karepe awak dhewe jegrek ngoten niku, justru sebenarnya Allah sudah menyediakan kasih sayang besar yang kita sendiri kadang tidak sadar itu. Ngoten. Nggih, contone nek bayi, ibu-ibu kan ya kulino ngramut bayi nggih. Ngarep iso mengkurep kaya panas dhisik. Arep tukul untune panas dhisik. Niku kathah. Allah maringi contoh niku kathah. Dondong niku lek arep woh niku godhonge dipreteli dhisik. Anggur niku ngoten. Anggur lek arep woh godhonge dipreteli dhisik. Engko agek woh. Lah wong niku kathah sing ngoten niku. Preteli dhisik. Preteli apa nih? Balane do mreteli. Bojone maido. Kancane ngelokno. Tokone bangkrut. Sawahe kadol. Montore didol. Sing biyen asale dienggo bangga-bangganan nggo rono rene wis gak apa-apa wis ngono. Saiki montore didol disyukurno wong. Wis montor kadol disyukurno ora gelem bantu. Lho niku pun pol-polan to nggih. Enten ngoten niku. Wah, sampun ngoten niku mboten usah sampean jengkel karo wong, percuma. Sampean ndang langsung gandel teng Gusti Allah. Gandel teng Gusti Allah. Karena banyak sekali kejadian-kejadian kerohanian yang bermanfaat yang tumbuhnya ketika terdesak di dalam kesulitan dan kesusahan. Dan seringkali di dalam kegembiraan karena mendapatkan sesuatu dari Allah yang cocok kepada hati kita, ternyata malah nglewarno, membuat kita sembrono. Taqaddama wis dhisik. Taqaddama wis dhisik apa annal qabdu. Sak temene susah cupet krana digegem takdire Gusti Allah. Iku tuksiru milih, iku tuksiru milih hu ing qabdu ing susah mang. Sapa sing yuksiru nggih, tuksiru niku kurang tepat, yuksiru kitab setunggale yuksiru. Taqaddama wis dhisik apa keterangan annal qabdu sak temene. Apa keterangan sak temene qabd tercupet rapet digegem takdir. Iku yuksiru milih ing qabd sapa al arifuna wong kang ahli makrifat alal basti ngalahno milihe ing dalem kajembaran. Wong sing ahli makrifat niku luwih seneng milih rapet, repot, cupet katimbang diparingi kajembaran. Krana napa? Krana ora usah tirakat. Wong cupet iku nafsune wis emoh dhewe. Lho ngoten wis otomatis. Lima krana barang iki kang tetep iku ing dalem qabet mang. Rupane ma min adami khadzin nafsi. Min adami hadzi nafsi saking ora anane kepentingane nafsu. Mergo dengan adanya qabd itu nafsu sama sekali gak oleh bagian. Nah, ketika gak oleh bagian itulah maka dia bisa netepi tata kramane kawula. Mergo pancen tata kramane kawula sing paling mendasar niku ora pengen melok-melok oleh bagiane posisi ketuhanan. Bagiane posisi ketuhanan lho. Kaya mulya, dilem, ketok apik niku kan sakjane bagian posisi ketuhanan kabeh. Nah, kawula niku seringkali nganyak-nganyak ngoten niku. Mulya aku sing mulya lho ngoten terus melok nganyak-nganyak ngoten. Akhire nglamak teng posisi ketuhanan. Lah wong sing ahli marifat lek dikeki qabd beneran ngoten. Ora usah ngempet ben ora nganyak posisi ketuhanan, wis nglenggaka dhewe tanpa ngempet. Wa wujudi kudratihim lan wujude kemampuane wong ahli makrifat, kemampuan alal wafai ing atase nuhoni bi adabihi kelawan pira-pira tata kramane qabd dunal basti dudu bastu, dunal basti sing ora bisa dilakoni nalika keadaan bungah. Ngoten nek dimaknani dawa. Dadi lek keadaan bungah wong niku tata krama ora patek iso. Sampeyan nganggo klambi apik, sepatu apik, tumpakane motor apik ngono kon ora sombong angel. Angel tenan kok niku. Sampeyan beda numpak sepeda pancal, ora tene kendu men los priwil terus, sandalan japit, terus celanane rada cingkrang, kaose rada kumel, terus sikile sing apa celanane sing sisih ngisor kena gemuk tok. Ngoten kon sombong lak yo angel. Sing ajeng sampean sombongne napa? Nah, bagi wong sekali makrifat, karena orang-orang makrifat itu benar-benar tahu batas ketuhanan dan kehambaan. Dan yang jadi cita-cita mereka adalah memang posisi kehambaan itu. Dan inti dari kehambaan adalah ora oleh bagian apa-apa. Lho ngoten niku lho nggih. Itu inti dari kehambaan. Nah, ketika dhek wis ora oleh apa-apa kuwi lah, berarti sudah sampai pada tujuan dan lebih cepat nyampe pada tujuan. Daripada dikai penak, dikai jembar, kayak nganu niku kudu leren ngempet barang. Waduh. Iki enek kemuliaan karomah kok Gusti Allah. Kayak Gusti Allah aku ora melok duwe lho. Ngempet muni gak melok duwe niku angel. Angel. Niku bagi wong ahli marifat. Malah-malah sing sering terjadi dados pengalamane wong sing ahli nata ati. Wa qad yanfatihu lan kadang-kadang dadi kebuka lahum kedhiwing ahli makrifat fihi ing dalem qabdu mau, ing dalem sumpek rapet cupet apa sing kebuka mengke fa'ile teng mburi min bayaniae dimuqaddamno isim mausul sing diterangno teng mburi. Min abwabil ma'arifi rupane saking pira-pira kelawange kemakrifatan, pengalaman kerohanian, apa sing dadi kebuka ma barang layan patihu kang ora bisa kebuka apa ma lahum kedhe wong ahli ma'rifat bil basti ing dalem tingkah jembar lan bungah. Bahkan menurut pengalaman orang-orang yang ahli ma'rifat itu, banyak sekali pintu kemakrifatan dan pengenalan lebih dekat kepada Allah itu dipersilakan oleh Allah untuk diberitahukan, bahkan diayai di situ, sehingga kenapa kesempatan seperti itu tidak mungkin bisa dilakukan ketika dia dalam keadaan bungah dan jembar. Ini saya mungkin jenengan mau nggih ngoten ta Bu nggih. Ibu-ibu ini lho lek putrane sajake waras. Yo mloka-mlaku ngono wis ora nganu cukup dikei plembungan ngono wis seneng bunga. Malah mboten sampean reken to. Wis salah delok sinetron lek wis ngono wis dolanan dhewe karo kancane lho ngoten. Mergo ketok bunga ngoten. Tapi lek anak sampean kok susah. Didit sakit panas lho ngoten. Lah krana sakit panas iku malah sampean golekno gendong, sampean rapeti, sampean rangkul, diisi-isi, direngeng-rengeng. Yang itu tidak bisa sampean berikan kalau anak sampean dalam keadaan playon. Lho anake playon seneng-seneng bal-balan terus sampean gendong ini malah sampean repot. Ya niku padahal lebih mbok teng anak mawon pun ngoten. Dan semanten ugi kula panjenengan terhadap Allah, karena Allah itu kasih sayangnya itu sangat luas, maka seringkali untuk beda kawulane ben kawulane iki ndang balik niku terus dicegati kono, cegati kono, cegati kono. Ngoten lho maksude. Bendang rene. Rene le, rene le, rene le. Ngoten lho maknane. Mergo lek trimo di rene le ngono tok wis ora mara ngoten. Tapi lek kono cegati, cegati, cegati ngoten wis langsung bingung. Mak niku lho mak nakal. Lah terus lapor ngoten ta akhire nggih. Nah niku. Kok umpama kira-kira sampean mboten dikeki susah blas ora enek wong salat. Ora enek wong salat, ora enek wong wiridan, ora enek wong istighosah barang. Jadi kira-kira gak krisis ora enek istighosah. Ora enek istighosah krana krisis. Wah, malah istighosah. Kali ya didongakno krisis terus ae. Ben istighosah terus. Ben dipi-dipine teng Gusti Allah tenanan. Ngoten lho. Wah ya ora usah anu lah. Arep kelangan lho napa nganu. Niku pimpinane dhewe dikoyo-koyo ngoten anu alah. Dikoyo-koyo kelak wong. Lah sing gawe skenario donya iki kan dudu wong. Gusti. Lah kesadaran ngeten terus akhirnya sampean DP-DP. Ya Allah Gusti, sampean slametno Gusti lho kan ngoten. Karena negara dalam keadaan tidak jelas. Akhirnya kan sampean minta kejelasan. Dan ketika minta kejelasan itu kan langsung dekat, wong jenenge minta kan mesti dekat. Dan nek mboten minta lah mboten dekat. Lho ngoten. Niku saestu niku. Mulane ya disyukuri ae lah. Krisis barang wis disyukuri alhamdulillah kok krisis barang ngoten. Kira-kira gak tahu krisis malah repot. Dan mulane sampean nikmati mawon. Tapi ya angel. Biasane wong niku nek sing dipandeng awake dhewe soal kecukupane teng donya niki niku biasane nek dikeki qabdu karo Gusti Allah niku semangate kepengin ngilangi qabdu niku pengen ngleboni bastu. Padahal tata kramane mboten ngoten. Di dalam qabdu itu banyak hal penting yang kamu butuhkan yang tidak akan bisa kamu dapatkan di dalam bastu. Ngoten lho nggih. Nek kowe kepengin oleh segere banyu, lan kowe keramas enak, maka kamu harus berani mencopot seluruh bajumu. Dan nek kowe malah nutupi awakmu pengen ora kodanan, pengen ora teles, terus awakmu mbok bungkus pasti kabeh, ya malah ora resik awakmu. Maka untuk resik kamu harus punya kerelaan nyopot baju. Tapi kalau kamu ingin terus pakai baju yang indah, mergo dadi nganten ning dhuwur kuade, maka siap-siaplah untuk punya keringat yang apek dan kamu nggak akan bisa mandi di atas kuade. Apa enek ceritane nganten ning dhuwur kuade didusi? Mboten enten ta? Wong kemanten didusi niku ya nalika wis ora ning kuade. Dan nalika gak ning kuade kuwi ya wis copot kabeh sembarane. Nah, kanten pilih sampean. Pilih ndi? Jembar bunga didelok wong akeh, tapi sampean gringgingen wong nunggu ning kuade ya. Karo sampean santai bebas, tapi ora direken wong, sampean ora ketok nganten. Ternyata padha, mulane didhawuhke ayate niku latadruna. Ngoten latadruna. Ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Kowe iki gak ngerti gak jane. Sing luwih manfaati, sing luwih parek karo kemanfaatanmu kuwi sing ndi? Dilem apa dipaidu? Wong karo-karo niku ya padha pintu kepada Allah. Dilem kuwi ya kenikmatan ke Allah, dipaidu iku ya latihan ketegaran saka Gusti Allah. Lah nek ngono ya wis lah. Kono maido-maido ya kono ngelem-ngelem mau wis ora urus. Butuhe aku ibadah menurut aturane Gusti Allah. Tapi kan dadi lurus. Nah, kenyataan kehidupan pancen kaya nggih ngoten nggih. Sing dialami wong niku mulai cilik sampai mati. Niku lagi wolak-walike niku mawon nggih. Nek teng ayate niku a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil laili wan nahar. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab. Sak temene kedadiane bumi langit niki sebagian ulama enten sing maringi penafsiran bumi iki maknane kerendahan, langit kuwi ketinggian. Ngoten. Antara tinggi dan rendah, antara jatuh dan naik daun. Wa ikhtilafil laili wan nahar, dan pergantian siang dan malam. Maknane napa siang dan malam niku? Siang itu kegembiraan, malam itu keterbatasan. Wong itu lah terbatas. Tapi lek awan nek teng pundi-pundi bebas, ngoten to nggih. Sampeyan bengi nggone tanggane bengok-bengok ya diaru-aru tangga. Ya, tapi lek awan rada rame bal-balan sorak ngoten kan mboten masalah. Nah, ternyata antara keluasan siang dan kecupetan malam, dan antara ketinggian derajat langit dan kerendahan derajat bumi, itu bisa menjadi bahan ayat untuk kedekatan diri kepada Allah liulil albab, bagi orang yang punya albab. Albab niku jamak saking lubun. Lubun niku maknanya inti kemanusiaan. Orang yang inti kemanusiaan itu jalan, napa? Kemakrifatan. Inti kemanusiaan itu apa? Akal, pikiran berserta hati. Niku inti kemanusiaan. Kalau itu jalan sinkron, maka apapun yang diberikan Allah, entah itu samawat, entah itu ard, entah itu lail, entah itu nahar, bagi ulil albab itu kedua-duanya sama-sama ayat Allah yang tidak batal. Mulane pucukane ayat subhanaka ma khalaqta hadza batila. Maha suci Engkau Allah, bahwa ini semua Engkau ciptakan tidak sia-sia. Walaupun saya diceklek-ceklek nih konco, dincep-ncep nih keadaan, dijeleput-jeleput nih suasana, ternyata niki sedaya adalah bahan ketegaran ingkang panjenengan paring netaken kula. Matur nuwun Gusti. Lah akhirnya terus wegar tenang wae. Ora kok terus ciu cilik ngono mboten. Niku. Lah nek ndelok ngoten terus pundi? Payam bagi. Tata kramane niki, payam bagi mongko seharusnya lil abdi kedue kawula. Apa sing seharusnya an ya'rifa, arep yen to ngenal, ngerti sapa kawula ngerti nikmatallahi ing nikmate Allah taala alaihi ing atase abet, kenikmatan filailil qabdi ing dalem wengine kesusahan, tegese kesusahan sing kaya wengi. Ya sing penting kuwi aja kok terus malah kowe bingung piye to kok moro-moro srengenge ilang iki piye. Lho kok padange ilang malah peteng ngene, aja ngono. Iki ngono jenenge wengi le. Ning jero wengi pancen ora ana srengenge. Ning jerone wengi kuwi pancen ora ana penerangan yang seperti siang. Lah terus nah ngene lho. Nah iki ning wengi iki golek ana apa sing indah di dalam kegelapan malam. Ternyata banyak yang indah. Ada terang tapi tidak begitu terang, namanya bulan purnama. Ada titik-titik bercahaya di langit yang biru. Itu indah sekali. Dari titik-titik kecil yang banyak itu bisa kamu buat garis yang bermacam-macam. Sak karepmu mulai arep gak garis. Iso jadi gambar Bimo Sekti, iso jadi gambar luku, iso jadi gambar gubuk penceng. Sak karepmu oleh arep gak titik. Indah sekali, begitu luas dan itu bisa dinikmati kalau malam hari. Ternyata kalau siang malah sumuk to, Le. Nah, mula golek ana ae nikmate golek ana. Aja kok perubahane sing mbok goleki. Kamu jangan ingin adanya perubahan ketika jam 12 moro dadak berubah jadi jam 12 awan, aja. Aja. Jam 12 bengi iku sing ketok iku bulan karo lintang. Aja mbok peksa enek srengenge. Engko lek mbok peksa enek srengenge biayane jutaan dolar, miliaran dolar. Mergo kowe kudu gawe pembangkit tenaga listrik sing sok madhange koyo pas bal-balan siaran bengi ngoten niku. Kan butuh listrik kurang-kurang. Mergo bengi. Ya salahmu to wong bengi kok kepengin mbok gawe awan. Begitu pula ketika suasana hatimu itu sedang gelap susah karena tidak ada titik penerangan apapun dari teman dan lain sebagainya, nek kowe gelem tenanan, sabar. Entenono, entenono. Entenono. Engko dilungkas nek bulane wis metu. Mergo payen iki wis tanggal 20 pamane. Ya bulane metune wis rada bengi ta piye. Lah nek pancen tanggal 15 rada sore wis ketok. Nek tanggal 20, tanggal 25 ya metune rada bengi. Mendung niku tak panggan. Mendung ta. Ya sabar ta entenono. Engko lek isuk lan lintang panjer esuk. Bintang timur namanya. Bintang timur itu rada padang le. Wah, kenging kabut niku, Pak. Kaling-kalingan Gunung Kelut. Ora usah cilik ati, sabar meneng ae, engko ora ana fajar. Maka sang fajar akan menyingsing dari timur, habis gelap, terbitlah terang. Lho kan ngoten. Dan iku mesti suwi. Aja mbok susu-susu. Engko lek sampai kowe kesusu padang, oleh fajar ning fajar kadzib. Dan kowe lek kesusu-susu kaya-kaya oleh bantuan kanca bantu lho, gelem kowe tak bantu ya. Anu 100 juta ya, tapi ben wulan bungane 2,5 juta. Ketoke padang, tapi ku padang fajar kadzib. Kowe susah apa to? Susah kula. Susah apa? Nganu lho dos pundi tangga-tangga niku mundhun duwe kulkas kula dereng duwe kok. Dereng duwe kulkas kula susah ngeten iki nek bengi ngoten ngelak niku terus malah krekelan golek es batu, kadang-kadang dalu es batune mboten enten. Lah nek gadah kulkas piyambak lak sekeca to. Susahmu ki apa? Lah nggih susahe mboten gadah kulkas lho susah. Ya sabar to. Golek wayahe oleh tuku kulkas kan ya iso. Ngentenono golek panen apa piye kok iso tuku kulkas. Ah, gue kedangon to lek ngenteni mengke panen. Saniki ngoten lho, Bah. Delalah ada dewa penolong, ada fajar datang tapi urung jam 6 esuk. Enek wong tawa. Toko A menyediakan kredit kulkas. Wah. Ketoke dewa penolong. Lah ngeten lho, Bah. Lek mboten ngredit kapan duwene? Lho ngoten terusan. Ketoke wong ngredit ki penak, itu fajar kadzib. Bar kowe dikeki kulkas jeget, tapi kowe dadi wong ino ben wulan kowe ditagih sing duwe kulkas. Peteng nah. Malah petenge bolak-balik. Krana ora sabar ngenteni muncule fajar. Golekno to keindahane wong gak duwe kulkas. Napa? Carilah kendi, kulkas alami, murah regane. Gampang ngisenine, tanpa setrum iringan biayane. Loh, sajane indah. Wong nyatane wong sugih-sugih kok lek do ning Bali ngono iku ya seneng ngombe banyu kendi. Wong sugih-sugih sing duwe kulkas iku senenge malah ngombe banyu alami, kricik-kricik banyu kali. Lah kok malah kowe emoh to? Nah, mula saka niku bagi wong sing kenek bastu itu hendaknya cepat mengenali kenikmatan Allah di dalam gelapnya kesusahan. Kama ya'rifu kaya oleh bisa ngerti sapa kawula ha ing nikmat mang dingerteni fi isyraqi naharil basti ing dalem padange kajembaran kang kaya rina. Nalika bunga jembar padang kaya rina, sembarang kali rak ketok to. Wong niku lek padang, iki sembarang kali dadi ketok. Wong pas atine padang kok. Enek peluang sithik ketok, wah iku menguntungkan leboni, menguntungkan leboni. Wis leboni bathi lho ngono iki pas padang. Tapi lek pas peteng niku enek wong tawa ndelok kliwatan. Anu, aku krungu kabar iku lho, sepeda motor murah. Mosok anu tahun 85 ditawakne 3,5 juta. Lho murah lho. Iya wonge butuh duit. Warane terus. Alah pun pajeng dik wingi Mas. Nek wayah peteng ndelalah yang ngono kuwi. Ngoten. Golek peluang ora ketok terus tikat ana peluang liwat. Tapi nek pas padang niku ndonga-ndonga omah diparani wong akeh. Ndak, iki wayahe pendaftaran ponakanmu iki lho. Wis sepeda motorku dolno to arep daftar ngono. Lah terus piye? Wis kono lah dol pira kono 8 juta ta 7 juta. Mbok yo golekno sisan, golekno motor sing kira-kira rega 2,5 juta. Sing taune rada lawas tahun 70-an itu kan murah 2,5 juta, sing penting aku iso mlaku. Lah engko nguliahno anakmu kuwi, ponakanmu kuwi. Padahal tengok-tengok ning omah. Parane wong kon ngedolno sepeda motor, ngongkone 8 juta. Urung sampai awan, wis ngongkon dodol wis ngalih. Enek wong mara. Masalah ponakanmu kuwi lho purek. Dan pirang-pirang dina jegot ning jero kamar gelem metunya apa to? Njaluk sepeda motor. Mergo pancen tak janjeni kelas 2 biyen nek ranking arep tak tukono sepeda motor. Lah iki ranking tenan bar tampa rapot nek ngenane lah aku urung sempat nungkono sepeda mbok golekno. Sepeda motor sing dijaluk apa sing dijaluk? Sing dijaluk iku motor sing anyar dhewe model tahun 2000 lho. Lah pira regane? Aku takok ning toko dealer showroom ngono kuwi njaluke 14 ya. Mbok golekno sing sak ngisore 10. Lah iki enek, Kang. Engko deloken barang iku ning ngarep iku. Iku murah kamu njaluk 9,5. Padahal mang 8. 9,5. Lah kok murah ya wis tak itu BPKB-ne iki STNK-ne. Wis deloken dhewe lah. Lah anakmu ndi ra mbok jarene sisan ben ro. Ya wis tak paranane ben dideloki. Musuh kali lho ngene lho Pak wis penak malah. Njer anake wis ora usah mreteli wis pretelan iki Pak penak malah ngono. Wis iki Pak wis iki wis go mulai. Nah tenan 9,5. Lho padahal cek tengok-tengok ning omah lho. 9,5 dibalekno 8 juta ijek 1,5 juta. Oleh sangu. Ya pun kadung padang. Kadung padang. Nek kadung padang ya apa-apa ketok. Sing asale delik-delik ora konangan dadi ketok kabeh niku lek padang. Tapi lek pas peteng sembarang kalir ora ketok lah. Tapi kenyataan kehidupan orang itu Allah Ta'ala gawe renor. Enek kok warung niku sing mareme lek diremeng-remeng kuwi. Dipadangi malah gak payu. Warung sing remeng-remeng itu dipadangi ora payu malah. Lha kan nggih ngoten, seneng sing remeng-remeng. Ya enek. Warung kuwi sing digawe alami, jaduk, ngoten niku malah laris. Bangsa dibangun nganggo nganu kaca, porselen, keramik, malah ora nek sing mara. Mati lho ngoten niku. Kadang-kadang Allah itu membuat kenyataan malam dan siang itu ternyata sama. Di dalam malam ada kenikmatan yang berbeda dengan kenikmatannya siang. Di dalam siang walaupun banyak nikmat, tapi juga ada jebakan-jebakan ketidaknikmatan, bahkan malapetaka. Udah. Buktine awan niku jalan malah macet ruwet. Blitar Jombang dadi 3 jam. Tapi lek bengi waya mulai king pengajian, alah, Jombang Blitar sak jam setengah leha-leha. Lah, sepi, gak tau ngerem kok. Jombang Blitar gak tau ngerem, stabil, gak tau ora tau simpangan, gak tau salipan, wong sepi. Apa meneh malam Jumat Kliwon, ora ana wong metu wisan. Nek malam Minggu jek kala-kala nek cah sepeda motoran, tapi nek malam Jumat Kliwon sepi biasanya. Gelis sing wani liwat kiai karo dukun. Dan ternyata malam hari itu banyak keindahan. Begitu pula di siang hari juga banyak alangan. Walaupun seringkali orang salah tafsir. Nalika dipanggokno Allah ning kegelapan, dia ingin cepet-cepet terang. Ketika dipanggokno ning gone penerangan, jareke blereng, ya repot. Panjenengan wong ngoten. Lima krana barang. Ya'lamu kang bisa ngerti sapa wong kawula. Lima krana barang ya'lamu kang bisa ngerti sapa kawula, ngerti anna fil laili. Sak temene iku tetep ing dalem wengi minal manafi'i nyatane saking pira-pira kemanfaatan apa ma barang laisa kang ora ana apa ma iku finahari ing dalem rina. Banyak hal yang bisa diketahui kemanfaatannya hanya ketika malam hari, yang tidak bisa diketahui pada siang hari. Mulane fal yakul non fal yakul napa fal yakillah ngoten fal wakala yakilu, oh nggih, fal yakil wakala yaukilu wa'ada yauidu terus jadi yaidu. Mergo lek enek wawu ning gone fi'il mudhari niku wawune kudu dibuang. Dalile wa'ada yaidu senajan asale wa'ada yauidu. Ini kiai iso naku sorop tenan lek ngeten iki. Ya metune arang kading mboten mawon. Fal yakil asale fal yaukil. Fal yakil mongko becik masrahno sapa kawula ilma dalika ing ngelmune mengkono-mengkono pilihan padange rina utawa petenge wengi, tegese padange kebungahan lan petenge kesusahan, diserahno ila rabbihi maring pangerane kawula, wal yuksin lan becik bagusno sapa kawula dzonahu ing penyonone kawula, penyono bihi kelawan rabbihi. Sikap yang paling bagus adalah satu, ketika kamu menghadapi kesusahan, satu, kamu harus yakin bahwa di dalam kesusahan ada nikmat. Ada kesusahan, di dalam kesusahan ada nikmat yang tidak mungkin muncul ketika bunga. Dua, kamu harus yakin pula bahwa Allah tahu sebenarnya yang paling manfaat untukmu adalah diberi susah seperti itu. Dan serahkan total urusan penyelesaiannya kepada Allah, kepada Tuhanmu. Yang ada kamu harus menyerah. Panjen kula niki kawula Gusti, mboten ngerti pundi sing langkung sae kangge kawula. Tapi kula yakin wong ben dinten kula manggil jenengan Rahman Rahim, Kula yakin niki sedaya kasih sayang panjenengan. Nggih, mugi-mugi di dalam kegelapan susah kula, kula sampean keloni Gusti. Lho ngoten. Fa innahu mongko sak temene kelakuan. Sak temene kawula. Fa innahu mongko sak temene kawula dhewe iku layadri. Ora bisa ngerti sapa kawula, ora bisa ngerti ayyuhuma utawi endine qabdulan bastu. Mana sebenarnya antara qabdu dan bastu iku aqrabu luweh parek ilahi maring kawula apane naf'an manfaate. Antara susah dan bunga itu yang paling manfaat mana? Itu menungso mboten ngerti. Mboten ngerti, jenengan iku mboten iso bedakno. Soale pancen isih ning donya ngoten lho. Isih ning donya ora iso bedakno sakjane sing pas kanggo aku iku digawe susah apa digawe bungah ngoten niku mboten enten sing ngerti. Mergo akeh gajih ndadekno kematian, ya akeh putra wali ndadekno kewarasan. Lan ngoten. Ternyata Gusti Allah gawe wolak-walik ing kedadian itu luar biasa. Ada mawar yang indah tapi penuh duri. Nggih. Ada mawar indah penuh duri. Tapi ada pula sampean tahu bangere tletong, tapi itu bisa menyuburkan tanamanmu. Pilih ndi? Mawar yang indah apa tletong yang banger? Loh, ngoten. Ya endi delok makome ngoten mawon. Lek makomku pas makom petani, ya pilih tletong banger. Lho ngoten iku sing manfaate. Lah nek pas aku butuh pancen butuh arep dadi nganten ya ngingone mawar berduri. Lah mongko kowe iku arep dadi nganten apa arep dadi petani, sing milih ora kowe dhewe. Lho sing milih tetep Gusti Allah. Lah kowe milih apa pengen dadi nganten lek ora nek sing nglamar arep ngantenan karo sapa? Ngoten. Mboten saged pancen ngoten iki. Kama asyara kaya oleh aweh keterangan sapa Allah ilahi maring ora ngertine menungso oleh keterangan bil ayatil karimati kelawan ayat kang mulya. Nah niki teng mriki pancen wonten dari segi napa tatanan bahasane Syekh Ibnu Athaillah. Indahnya bahasa adalah ketika Syekh Ibnu Athaillah memilih kata-kata qabdu digandeng kalih kapal lailun, enten kata-kata bastu digandeng kalih lafal naharun. Niki wong ahli sastra niki. Begitu indahnya kata-katanya bahwa kebungahan itu identik dengan siang hari dan kesusahan itu identik dengan malam hari. Dan mula teng mriki didhawuhaken wa tasbihul qabdi utawi nyerupaaken susah cupet diserupakno bilaili kelawan wengi, wal basti lan nyerupakno jembare ati bungae ati diserupakno binahari kelawan padange rina, iku majazun lafal majaz badiun kang indah. Ini majas yang indah sehingga kata sangat napa sisi hikmah ingkang saged dipun raosaken saking dawuh menika. Nek pancen qabdu kuwi dianggep wengi, apa yang terjadi di malam hari? Nah, saged sampean daftar. Apa yang terjadi di malam hari? Satu, malam hari adalah tempat ketenangan. Dua, malam hari adalah tempat penampilan rembulan. Tiga, malam hari adalah tempat penampilan bintang. Empat, malam hari adalah tempat bercengkramanya antara suami dan istri. Tujuh, malam hari adalah delapan. Wah, niku kathah sampean daftar, mungkin lah imbang. Karo apa yang ada pada siang hari? Siang hari adalah tempat penampilan matahari. Siang hari adalah tempat Orang bergerak leluasa karena tidak gelap. Buat terus mungkin jumlahe sing nikmate awan karo jumlahe nikmate bengi seimbang. Begitu pula kesusahan yang ada pada malam hari niku juga akan seimbang dengan bahaya yang mengancam di siang hari. Walaupun seringkali siang hari itu lebih terang, tapi juga bahaya mengancam juga banyak. Mulai sampean liwat jalan tikungan, iku cara penak-penakan penak lek bengi timbang lek awan. Mergo lek awan enek motor kok kono gak tau ketok. Tapi lek bengi lek enek sorote lampu, gampang siap-siap. Enek jalan tikungan awan-awan kok jegaguk. Ngoten jegaguk. Ternyata siang dan malam sama. Sama. Nah, saat ini monggo latihan bagaimana menyamakan rasa seperti itu. Niku lek mboten latihan riyadhah, mujahadah, eling zikir teng Allah bahwa siang dan malam itu sama-sama kejadian ciptaan Allah, maka ya nggak bisa. Waqad taqaddama. Waqad taqaddama lan teman-teman wis dhisik apa nahwuhu sepadane iki dawuh fi kalamil Ustad Sayyidi Abil Hasan ing dalem dawuh Al Ustad Sayyidi Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu taala anhu. Iki pun keterangane pun niku soal nika enten Imam Syadzili dawuhaken qabdu asbabul qabdi, sebab-sebabe peteng, petenge ati, susah ati niku sekawan secara garis besar nggih. Nomor setunggal krana dosa. Nomor loro krana sing disenengi ilang. Nomor telu krana kepinginane gak keturutan. Nomor papat krana dilarani wong. Nah, terus enten malih sebab-sebabe susah sing ora kena dingerteni. Nah, penyebabnya susah sing gak kena dingerteni niku lah dianggap kaya wengi ngoten niku. Pancen wayahe susah ngoten mawon. Pancen wayahe susah lek pun ngoten niku sampean rasah mloka mlaku. Wis peteng dedet wengi lampu mati, senter gak ana, korek keri. Rasah mloka mlaku. Nek mloka mlaku malah dengkulmu nabrak kursi. Lho ngoten gedandapan nyekel meja ndelalah bokongmu pas nelek lingire meja geblak sret sirahmu natap lingire lawang. Seluruh kabeh mergo mloka mlaku. Wis duduk manis. Duduk manis. Kalau toh gerak ya pelan-pelan saja yang hati-hati. Jangan gerusa-gerusu. Suasana gelap seperti ini jangan gerusa-gerusu. Ora usah melok omong, ndak keliru. Lho, ngoten bengi-bengi kok cerita ngono. Anu sing liwat iku mang maling, ora wong sis kamling mbok arani maling. Lah klambine ireng kok. Lho saiki enek satgas klambine ya ireng kok. Sing liwat mang anu buta ijo, oh dudu banser mbok arani buta ijo lho ngoten. Jadi aja ngono wong peteng-peteng kok cerita, keliru kabeh. Wis peteng meneng ae. Suasana gelap. Jangan ikut-ikut ngomong. Serahkan keseluruhannya ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Nikmati saja keindahan kelucuannya. Anggap saja kelakuan yang bertolak belakang dengan kenyataan seperti sekarang ini, anggapen kuwi ketoprak humor. Lho ngoten mawon penak. Dadi sampean iso guyu. Maca koran delok TV susah. Salah dhewe sampean sering delok TV. Kanggepen ketoprak humor ngoten mawon. Ketoprak humor selang malik logika ta. Wong lucu niku lak wong malik logika niku. Lho, endi jenengku? Endi kupingku? Lho ngoten niku. Lah sakniki ya kathah wong sing golek endi kupingku barang ngoten niku gak roh. Di kupingku gak roh niku kathah nyata-nyata di kuping kok digoleki kupinge. Niki. Jadi kula panjenengan sedaya ampun sampai nutupi kenikmatane Allah hanya karena susah, apalagi nutupi kenikmatan nalika bungah. Wong susah ora oleh nutupi kenikmatane Gusti Allah. Tapi sebaliknya nalika bungah aja pisan-pisan nutupi Ancamannya Allah yang diberikan kepada orang yang bungah-bungah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi manah ingkang istiqomah, selamat wilujeng dunya akhirat. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.